Sing edan piro? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange iki rasa tok andake wis edan, mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe. Ning rarate utake wang edan ngene iki kowe ya ora mbadhok. Oh ya bener, padha-padha golek seneng badhok. Nah iya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galake ngene iki. Ha iya. Sinten? Ning ayu, ayu ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Letek. Ya sia-sia lho. Antil lho kowe ora bocahmu nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kowe. Heeh. Tak bakal dhek don. Anting iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Iya, nek Ika ki seorang wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus, iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa ki sinden muka pekok. Pekok piye S2 e? Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku 3 yo entek. Apa S2 iki sarjana 2. Aku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4. Ompo ki anane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Ya. Nek sing pojok dhewe kae muka Betari Durga ya. Seneng ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rawe. Ya. Nah. Nggih, ngono. Karo penonton kok iya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Ngapa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong meden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku. Mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Kuwi jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek ming kereta gantung niku. Nek nek ming sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah aja cara desa. Lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa itu mbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang bang nek wedok neng. Neng. Ayo neng. Halo Mas Bagong. Halo. Ketemu meneh. Ngadet meneh. Ayo iya no ya nang gone dhewe no. Gara-gara jam yain iki penonton mung kari 3 sing edan. Iya. Sing edan piro? 6. Karo kowe siji. Piye? Karo dalange to sing siji. Dalange iki rasa tok andake wis edan, mergo omong dhewe tak wangsuli dhewe. Ning rarate utake wang edan ngene iki kowe ya ora mbadhok. Oh ya bener, padha-padha golek seneng badhok. Nah iya. Udang kuning ki sing nyuwun. Oh nggih, sendi kodawuh. Nggih bawa napa langsung? Bawa, sampe Oke. bawane. Mau bengi pentas ning Banyumas iki ning Purwokerto. Ya ning alun-alun. Terus 12 mrene ya saiki wis mulai laris terus. Iya. Saiki nek piye wis ora liwat awake dhewe wis ora iso nyatut. Ah iya. Wis nomor HP ku tak sebar dhewe. Wis ora apa-apa wis ben ngekeki sandang pangan Elisa. Nggih mboten nggih. Kula tetep setia kalih Mas Bagong padake. Alah telek. Ngendi-ngendi tak susul kok.
Susul-susul apa? Wis susul ya njaluk ijol kereta. Ya jelas lah. Ya jelas ya kudune tanggung jawab mambengi kowe piye dhewe kok nyusul dene njaluk ijol tiket kereta ini apa? Lah yo kan kudune leliyane wis nganggo bis, tak rewangi doh kono kadoh kene tak susul. Bangane sindenmu mong 6 lho. Tambah aku kan dari 7. Lumayan dong. Nah, ganti tiket kereta wae mosok ra ono duit carine dudu wong tipis. Wah. Wis tambahi lorong lembar. Pak Tumiyono maringi kaya ngene iki engko tanggo ijol kereta. Ya, Mantep. Ra payu gitu. ora apa. Ya dijolke no. Iki gambare gondrong e. Oh. Ora apa-apa kok gondrong. Yo, diwiwiti, Mbak. Mangga. Nadyan wujud remong peksi agawe talining prangta Neno. alus manis tur mrak ati wasuminggon kula lono golek isi podang kuning ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Mangga. Esuk awan neng ombah ratu yan mangan. Wis sertasan. Nggih. Ya kudu mangan aja ra doyan mangan. Ayo. Oh, kae ana sing njaluk disuwuk. Disuwuki apa, Pak? Disuwuki apa, Pak? Kuwi ciri khas, Kuwi ana adat budayane nek daerah Jawa Tengah Wonosobo kono, sinden iki pupure kudu dobel gawa. Oh, mergane kenapa? Nganggere bubar wayangan kae ibu-ibu nggawa bocah ki akeh banget do njaluk pupur. Oh. Oh, Ana sing njaluk idune dalange. Lho, apa iki? Lho, kuwi aja iki asli ora goroh. Kono kepercayaane bocah cilik bayi kuwi kudu dibathuke dilalati idune dalange ngono. Mula aku namanya ning Wonosobo nganti kering keruntang tenggorokanku. kuwi ben ngopo kaya ngono kuwi ben ngopo dinehi idune? Kepercayaane men apa jenenge bocahku dadi cah pinter. Oh, ngono. Disuwuke. Kowe rung tau iki. Wow, berarti apik idumu. Ngene. Wah, ya ora sode. Kowe ora sikatan to? Rasikatan jengkulmu Gelem mocot. aku nggo Pak Gadul. Dek iso ngerti kowe rasikatan barang ki lho, Go. Aku ki sabun nggawa, sampo nggawa, ning sikate iki mesti nyilih. Sikat gigi kok nyilih iki. Sikat gigi kok nyilih. Kayak penabuh ki tak sili ora ana sing entuk. Jijik ora. Yo mangga, Mbak. Esuk awan. Yo. esuk awan ning omah wis ora rasa ururan golek sing tak sayang ora krasa esuk awan nganti wengi
Saya suwe joget wis saya bener mbiyen. Dek jaman pertama melu aku jan mengko ya. Wong ngene lho. Ngene ngiwondengen ya. Hah? Mung ngiwondengen. Ah iya mengko ya wong rampungke wong nguyuh kae ngiwonengen iki. Bakone omong tak antil gasmu lho. Omongane kok waton truk. Heeh, marang ngiwonengen. Heeh. Ya apa iki mau Mbak Elisa? Mbak Elisa. Ya. Ayo atur-atur apa? Iki nek nuruti pamundutan mbok tekanku setengah papat ra rampung terus Dipilih wae. dipilih iki tak linting tak umbulke. Heeh. Sing metu apa? Ya. Ayo ganti sama. Mbok aku digoleki sing lemu-lemu kuwi, Kang. Sing temanja-temanja kuwi. Ayo Tin, mateng Tin. Ya. Tatin menang, ngadeg menang. Ya. Sinden bermuka mak lampir. Kok bermuka mak lampir? Raine galak wong wedok raine galak ngene iki. Ah iya. Sinta. Ning ayu. Ayo ning Pasuryan galak iki wong wedok iso ditandra. Anting iki. Ya kuwi pasuryane piye? Ledek Ya sia-sia lho. antil lho kowe ora. Bocahku nek terus don atine ora gelem melu. Cah atine saka watu kowe. Heeh. Tak bakal dek don. Antek iki ayune ro ketara. Sunes semester 8, semester 9 ayune ketok. Ya, nek Ika. Ika ki seorang anu wanita yang bermuka apa ya? Bermuka dua. Ah iya. Kok bermuka dua? Iso halus, iso kasar. Manut. Baika. Nek Elisa. Elisa ki sinden muka pekok. Heeh. Pekok piye S2 e. Ameng S2 e kok pamer. Aku nyatane mau tuku telu yo entek. Apa? S2 iki sarjana 2. Ku nek pisan kas mlebu kono anu fakultas. Piye? Bar S2 kon fakultas. Fakultas mlebu meneh dadi dokter. Ngomong dadi dokter iki bangga. Kene aku ki S4 yo ora apa-apa. S4. S4 ki apa? Samsung. Aku ora HP ora. Tatin ki muka galak. Ayu kae. Wanita muka selalu curiga. Ah iya. Oh iya. Jadi bojone obah sithik iki mesti curiga. Pamane Neti itu wanita muka yang selalu dimarahi. Ah iya. Wong wedok nampa ki anane meng kaya ngene diapa-apake meng nggih. Kula mboten kok nggih. Ya. Nek sing pojok dhewe Kae muka Betari Durga. iya. Seneng ngarani wong ora. Ayo Tin, nembang. Napa, Pak? Saiki ana pamundutan pirang-pirang. Ya. Arep milih apa kowe? Lali janjine kembang rawe. Apa? Kembang rame. Ya. Nggih, ngono.
Karo penonton kok iya. Ya ora apa-apa, nggih. Iya. Nah, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Jakarta. Oh iya. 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 Jenengan kemutan mboten, Pak? Ngapa? Naik kereta gantung. Piye ngapa? Medun saka kereta gantung sikile ngoplok ra iso mlakune. Ayo wong meden kok. Batinku iki dalang kondang jebulane ya wedi karo ketinggian to iki. Oh, aku nek rupa ketinggian ki fobia aku. Aku ora tau numpak pesawat aku. Mula mau bareng kanca-kanca nek muni mutak ora iso turu aku. Pikirane tekan ndi-ndi. Ku jenenge fobia ketinggian. Lah iki nek ya ora dhuwur banget to nek ming kereta gantung niku. Ning nek ming sikile ngoplok ora konangan sapa-sapa. Aku iki nang Taman Mini kok ngedep warung kok ngulungke dhuwit karo tumbas. Jakarta tumbas. Lah, aja cara desa. lah ketonto lho, ketonto nek nang Jawa itu mbas ngono. Bang. Bang apa? Beli bang. Lah jenenge sapa? Ayo kuwi nek lanang ki bang. Oh, Bang. Oh, nek wedok kredit. Nek lanang bang nek wedok neng. Neng. Ayo neng. Di sini semuanya Kak ono nek anu ki. Kakak saiki modele kakak. Iya, Kakak. Nyebut sama-sama kakak. Ayo kita tua mesti kak, mohon minta tolong gak difotokan. Oh iya. Nggih, niki napa wau? Kembang rawe. Kembang rawe. Oh iya. Ngapa lho? Iya, sabar to, Pak. Ayo. Oh, aluse kaya ngono kok tok unekke sinden galak. Mengurung kuwi. Oh. Ya saiki wae. Joget rene. Bar ampun disawer duit, Pak. Disawur lemah mawon. Ora eman-eman le dandan 2 jam ming disawur lemah. Ya, dan dibawani. Pemane napa nggih? Ha tak karepmu. Nggih, bawane nggih kadung tresna nggih. Ya, ngaku kadung tresna ora apa-apa. Rina wengi. Rina wangi dadi ati apa artinya tepuk tangan tanpa saweran? Kuwi lho kae lho. Kae bapake kae wis ngatung-ngatung kok. Ngatung. Oh, lagi muni wis ditungi to. Oh, wis. Mulah. Matur nuwun nggih, Pak. Panjang umur, banyak rezeki. Amin. Yo, sapa sing pengen dongaku nggih ndang ayo. Dongamu ra mandi. Dies ditungtunge kok ora weruh. Ayu lamur. Lah kula tak delok mburi-mburi barang iki lho, saking akeh lho Pak tengen mriko-mriko barang. Nika ya tekan pojok kono. Ya wis ben. Tanpa mangga. Lamat
Wes iki kembang rawe lamat dengkulmu melocot kuwi. Ya, ndak salah. Gareng galake Raja Majama. Ya mangga. Ya. Ya, ya. Rada mundak jogetane. Mau latihan ning rest area. Yeah. Masuk. Ngene iki men ora ngantuk. Ah iya.
Nggih, Pak. Ki mau ya ana pamundutan saka Podang Kuning mau Elisa wis ngaturake. Oh. Saka sapa? Stan Anjungan Jatim, Kepala Anjungan Jatim katur Bapak Samad Widodo. Oh iya, Mbak Elisa mau ngaturke. Podang Kuning pas karo pamundutan. Ya. Ayo, wektune ndak selak ngoyak. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Ya. Iki padha-padha lelemu. Heeh. Mula linggo neng bis wis tak atur. Oh. Nek ayu neng kursi kiwa, Tatin kudu neng kursi tengen iki goyangane ra pate bingungke. Ha wingi mangkate iki jeglong sithik iki bisa mak guyu. Barang tak ngerti memburi, ayo aja pindah. Ngono kuwi apa? Ana sapi loro gedhe-gedhe. Sapi. Mosok semene sapi. Iya, sapi. Ngawur ora. Ayo yuk ngaturke apa? Enten pamundutan apa, Pak? Ki werna-werna nek nuruti pamundutan bajing loncat ana. Apa jenenge iki tali janjine ana. Apa pirang-pirang? Heeh. Arep ngaturke apa? Bajidur kahot. Oh iya. Nggih. Bajidor kaot. Bawani bajing loncat. Ya. Bajidor kahor. Walik. Bajidor kahot. Ayo mangga. Gunung Ki kesepakatane kanca-kanca nek le ngedram kleru bali 200 lho. Ayo. Santosa rebape kaget kabeh ta. Kowe iki ngopo gedabikan no? Aku men isruh. Isruh dengkul melocot ora. Kaget aku. Yo, kaya ngapa? Bajidor kahot. Ini nalani. Dimatke reng sing ngedram. Iya. Aming keneke kok dandan Jawa. Heeh. Ah ya sok deloken rak ngundurke bis terus.
iya, ya wis ben karang ku ajar kok. Ya, monggo. apik tenan. Kanca-kanca ya isih prigel-prigel tenan asli. Ora ujar ora kaul. Sesuk mulai ora meng nang restoran bieh-bieh. Oh iya. Mie ayam. Wah. Angkringan sangat. Cilaka. Ngene mau
mamakan kok malah medun nang angkringan ora. Sing rajin nyelengi terus. Ah iso ora usah nyelengi nang. Wis jenengane kaya ngono. Anting, ayo anting. Ya, Iki terakhir tenan iki. ya. Tengah telu nganu. Ayo jumeneng kok ndurung wis ngatung. Nah. Ah kae berarti wis do nonton sanu pedene iki YouTube-mu kae. Ngono nek nyeluk aku Pakde. Nggih, napa Pakde? Ulan andung-andung. Ulan andeng-andeng. Ah, di bawani ning bawane aja Banyuwangi sing kowe sing asing anggone para pamirsa. Sing kae lho saka nada rendah. Merkesati. Hah? Merkesati. Merkesati. Nggih. Merkesati jenenge. Ya. Ya kaya ngapa? Suarane apik cah. Mangga, ya. Nggih. Lah kowe kok manut kon cincin kok ya cincin tenan. Lah ya jan sumuk rada angkat mandek. Adinya iki nganggo iki kek ngarepmu. Rada dingake sithik ora isis gampang. Yo. Cincin tenan ya. Ndar anak sing ngipasi yo. Hah? Ngipasi. Ngepasi kowe nggo ngapa? Ya. Omongan Terus? suarane kaya cuklek-cuklek ya. Urip bareng. Yo angel. Terus? Mesake sik ngendang jaipong terus-terusan ket limbukan. Nggo nyaur Dek Bratayuda. Iya. Makan gaji buta ya. Ya. Omongane karyo benengke wae arep ngopo. Terus urip yareng. Alah nek guyu lho. rasa tok loke nang wae ya. Mati biareng. Ngene salah ngono ya salah rewel. Ya. Mangga, yuk Mbak Anting ulah nandung-andung. Ha, iya Mas.
Lho. Wis to. Wis. Ya wis gak bali arep apa kowe? Begagah nang kono malah. Pamer ora. Matur suwun Mbak Ante.